Janjimu primen? Angger sing nulungi aku wadon, pantak dadi genap Ayo, tadi apa? sedulure aku. Iya, angger wadon tadi sedulur. Tapi angger sing nulungi aku lanang, pantak dadi genap bojone aku. Lah iya, sinulungi lanang apa wadon nok? Lanang Rama. Lah, ke berarti calon mantuku kiye ya nok ya? Engki. Loh, bocahnya bagus nok. Bagus banget. Alhamdulillah. Bocahnya kayak apa? Kok seneng temenanan karo bocahnya? Cinta Rama. Alhamdulillah. Bagus ya temenanan. Bagus Rama. Ya Allah, ndi Kanjeng Rama repan weruh calon mantune Kanjeng Rama bocahnya ning ngendi nok? Niku teng wingkingen jenengan Rama. Iya bapak wis ora sabar pang weruh mantune bapak sing ganteng nemen kaya apa? Mantuku. Astagfirullahaladzim. Imen kata Anak apa teng? Ya gila weruh genderuwo ning arep. Gila bener. Ya Allah. Pripun Rama? Astagfirullahaladzim ya Allah. Bagus kayak Rama. Ya Allah. ngecek. Tawang sih. Dalem. Kon mripate picak apa? Boten. Lamur dia. Raine ambrol tawang sih. Manis Rama. Manis waduh ke ya Allah. Aduh, arane sapa? Kang Lupit Rama. Ya Allah. Wis bang pemen maning ya, kon wis kadung janji. Ke temenan kon gelem nampa bocah kaya kiye. Dengan senang hati Rama. Idi asine bapak nek nemen jalo. Rajane bisa pas ngomongnya ya. Ya wis ora apa-apa wis kadung janji. Kon ke anake raja kudu bisa ngugemi omonganmu paham. Aja kaya susune tetangga. Imen gue. Kenapa? Susune tangga gede doang nggak bisa dipegang. Rajane ngartinan ya Kang Lupit. Iya Tang. Lupit. Nggih, sedika ngestaken dawuh tinimbalan sinuwun Badrun Komari. Kesriramu saiki tak ijab kabul disit karo anakku Tawangsi. Nggih. Tanganmu menek. Tak ijabaken. Tak sekseni. Iya. Sing temenanan teng. Iya, wong saksiku. Tak nikahaken anakku Tawangsi bin Badrun Komari dengan mas kawin. Mas kawin apa teng? Banyu putih. Ya. Mas kawin banyu putih dibayar utang ning Mekar. Lunas ah. Dibayar tunai. Jawab, Lupit. Kula terima nikahe Dewi Tawangsi sing kaya kue mau bapane Badrun Komari. Yes bener. Bagaimana saksi? Tidak sah. Tidak sah. Pokoknya ora sah. Ono aja ngangel-ngangeli teng. Loh. Sing arane ijab kabul kuwe pernikahan kuwe sebuah ibadah sing sakral. Sepisan seumur urip paham. Aja main-main karo menikah. Dulange. Wasuk. Panika wong grongan. Tak nikahaken Tawangsi. Jawab. Kula tampi nikahe Tawangsi bin bagaimana saksi? Sah. Sah, jelas temen gue mau sah. Sah, ya.